aku didulani kancaku malah dadi malapetaka karo bojoku. Ya jenenge wong kanca ora tau ketemu suwe wan cerita ngalor ngidul apa wae dibahas lho. Jadi kowe kok awet enom to but resepe apa? Alah resepe apa sing penting ayem aku yo ngono to. Terus bahas neh montorku kuwi. Montormu wis lawas kae kok isih awet e lho kuwi kok open. Iya wong aku ki yo montor yo tak rawat arang-arang tak tumpaki kok wong aku nek metu-metu butuh numpaki montor sijine aku ngono-ngono wis ngalor ngidul malah bahas bojoku. Bojomu kok yo awet enom yo but. Wong aku ki wong open bojoku yo tak rawat ya arang-arang tak tumpaki wong aku lek butuh numpaki nganggo sing sijine ngono. Lah kok gak ngerti bojoku ning mburiku ngrungokke aku. Kancaku mulih nek aku langsung diusir dikongkon minggat kok kakekane. Sing salah sapa wong mung guyon kok ya dilebokno ati. Mbak, basa Jawane kebarati apa ngelon? Ngulon, Cuk, ngulon. Kok iso ngelon? Masih ngelon, Mak. Jaluk dikeloni apa piye? Ya ora nolak nek kuwi. Kelon ana, Mak. Mbah nek sing ngeloni mak iki wis kotot. Ini parah ini. Met bahasa Jepange terima kasih ya, Pak Met. Arigato. Pokoknya Jepang kuwi agar ngeden. Arigato. Oh iya, angger ngeten Jepang cirine ngeden. Oh, ciri khas Jepang kuwi. Arigato. Oh, angger ngeden basa. Yo ora ngeden tok, matane metil. Oh. Angger pamane terima kasih. Arigato. Oh, bener Pak, bener nek basa Jepang niku ciri khase ngeden. Ngeden. Mpun nyekseni kula. Ya. Wingi esuk kula dolan nggone komet. Ning nggone pojokan mriku, ning nggone omah cilik niku mbahe komet niku pas ndodok kali ngeten kula takoki. Mbah, komet teng pundi? Komet nggih metu. Kayak bamu ya turunan Jepang. Lah niku mboten Jepang. Ya apa? Kayak gegelen. Tak tapuk sisan ora yo. Isu yo mesti ngono kae kok. Bucai lagi metu. Terima kasih Bang, apa terima kasih Met? Arigato. Oh, terima kasih. Arigato. Terima kasih banyak Met. Arigato gozaimasu. Met bahasa Jepange terima kasih ya Pak Met. Arigato. Pokoknya Jepang kuwi agar ngeden. Arigato. Oh iya, angger ngeten Jepang cirine ngeden. Oh, ciri khas Jepang kuwi. Arigato. Oh, angger ngeden basa. Yo ora ngeden tok, matane metil. Oh. Angger pamane terima kasih. Arigato. Oh, bener Pak, bener nek basa Jepang niku ciri khase ngeden. Ngeden. Mpun nyekseni kula. Ya. Wingi esuk kula dolan nggone komet. Ning nggone pojokan mriku, ning nggone omah cilik niku mbahe komet niku pas ndodok kali ngeten kula takoki. Mbah, komet teng pundi? Komet nggih metu. Kayak bamu ya turunan Jepang. Lah niku mboten Jepang. Ya apa? Kayak gegelen. Tak tapuk sisan ora yo. Isu yo mesti ngono kae kok. Bucai lagi metu. Terima kasih Bang, apa terima kasih Met? Arigato. Oh, terima kasih. Arigato. Terima kasih banyak Met. Arigato gozaimasu. Lah kok titik senenge Dik meteng karo wong akeh to. Lah kowe ora mudeng. Aku ndek wingi sore lho. Wingi sore lagi piye? mangkat nyambut ge ning Boyolali. Ning Boyolali. Alhamdulillah reng aku diperkosa wong papat. Nyok. Kudune wong wedok ki njaga harga diri, diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah kok malah alhamdulillah ki piye? Lah ngomah yo ora enek. Piye wong padake aku rondo 15 tahun yo wis kabeh Dik, Pak. Rondo kok nganggo KB ki arep nggo apa? Jagane nenek sing ingin. Ngerti Pak. Gusti Kowe ngerti ora? Allah, piye? Anakku 6, Anakmu 6. Pak Songo. Pak sok. Gusti Allah. Apik to? Ya muga-muga diakono pangeranmu ya Den. Ora lha nek anak 6 ki terus mbok jenengke sapa? Lah saking Pak iki beda kabeh to wong kuwi anak 6 barep kabeh. Tak jenengke padha engko ndak dikira pilih. Dipendem. Kenapa wong mati kae patroke kok loro? Lho, ya perkara kuwi enek apa kuwi? Ngugemi perkara kuwi. Enek loro-loro. Dulur anu kabeh kuwi. Lho, iki minangka kan. Iki kan biyen kan. Iki minangka enek sirah karo enek sikile karo enek. Aku malah gemes lho mbek kowe iki. Ora iso. Kenapa pathoke loro? Lah nyapa Dek padha loro? Nek telu natap kene. Ya ta. Lah kuwi kae papat dina. Ben ati. Natap kene ya lara ta piye. Oh iya. Alhamdulillah luar biasa. Terus wong mati ki nyandi parane coba. Ya teng kuburan to, Pak? Teng kuburan to Pak wong dipendem. Lah wis salah kan. Lho, Ada kok bojo negara kok wong mati. Lah nek meninggal lah wis salah lah. Teng
Meninggal tak? Ora salah. Lah tak meninggal tak ajeng dibothok. Lho, kok dibothok piye to, Met? Ayo tetep teng kuburan to, Pak. Ya, salah. Lah teng pundi tiyang Manut sing mikul. manut semikul nang kuburan? Arep cemplungke kali apa dipendem ning mburi omah iki manut sing Duh bahasa Jawanipun Dereng saged. oh dereng saged tesih sekedhik-sekedhik nggih. Sekedhik-sekedhik. Awas hati-hati bahasa Pekalongan mriki niki wonten bahasa-bahasa tertentu yang tidak dimiliki oleh daerah lain. Beda dari di Solo ya? Iya, di Solo lain. Oh. Misalkan orang-orang yang cerdas itu di sini ada istilah tertentu. Apa itu kalau di Cerdas sini? itu kalau untuk laki-laki pekok. Pekok. Kok. Ya. Pak Dalang malam ini sangat pekok. Ya, betul. Aduh. Asu. Modar. Asu itu apa Pak Dalang? Asu itu Terima apa kasih. ya? Hah? Terima kasih. Ya betul, asu itu Oh, terima asu. kasih. Iya, Oke, asu. Asu itu terima kasih. Asu Pak Dalang. Ya, sama-sama asunya ya. Itu cerdas itu kalau laki-laki itu berarti pekok. Pekok, nggih. Kalau wanita? Kalau untuk perempuan cerdas itu genggek gitu. Genggek. Genggek itu cerdas ya. Kira-kira saya genggek belum? Kamu genggek banget kalau kamu. Iya. Asu. Iya, asu. Ya.